Jangan lupa subscribe. Enjing bidal guru saking nakring astina. Berbabagang sumirat kena soroting suryo mampek mekolan gunung gunung sigro bijal wadyabala wahyu jati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sugeng pepanggihan kelawan keluarga kung paguyuban seni tari Sekar Wahyu Budaya Nyawiji. Ingkang miji saking laladan kerep ngampun ampel Boyolali ingkang dipun pangarsani dene panjenenganipun Raka Mas Wandi. Ing dungkap siang punika badhe atur suka parsuka. Pasta petawis nggih menika wonten saperangan tiga tarian. Ingkang sepindah nggih menika tarian kaprajuritan ingkang angka kalih Wirayuda menawi nyendak wadhalipun mangke sanes wonten tarian sanesipun. Adicara ing sonten menika inggih menika adicara Metri Dusun utawi Sedekah Bumi ingkang dipun wonteraken inggih menika para kadang para sedherek kawula wonten ing kerep ngampun ampel Boyolali mugi ingkang pangajap ing ajeng warga kerep sedayanipun sadya mangke pikantuk rejeki ingkang lumintu tetaneman katon wohipun sae saenggo saged nuragapi dumateng gesangipun para bapak ibu sedaya sadekan kerep sedayanipun. Lajeng kula ing mriki kadherekaken kalih Widyawati ingkang mijih saking Boyolali ugi langsung reok. Oh nggih. Lajeng kula ndungkap sonten lajeng kula aturaken nggih menika seni tari kaprajuritan. Wedal sasana kula aturaken sumangga ca monggo Sekar Wahyu Budaya Nyawiji. Dari Sekar Wahyu Budaya Nyawiji. Wahyu Budaya Nyawiji Makaryoso.